Lah ndi bos wedhus niku beli. Iki lho Mas. Oh, iki ya asing. Kon pira iki bos? Iki 3.000. Biyo malah bos, mbok Bodi yo lemu lho. regane mbok nganggo aturan to bos. Aku nek ra terak butuh yo ora tak dol Mas iki. Iki wani ku 2000 bolong iki bos. Iya, Iki kurang gede lho bos iki termasuke. mosok sakmene gede iki lho. Tenan. Lah iki lho delokan daginge lho. Kurang kempel. Iwan iku 19 bos iki. Mosok 19 tambahi to. Iya ora wani nambahi aku. Berarti mu kakean minggu. Iki tak gone pasar, berarti 50 ngono wis nuwun aku bos. Tenan. Piye? Iki aku gue niat nulung bos ora nuku bos. Nek gelem tak panjeri. Nek ora gelem yo liakno. Piye? Ya wis, ya. Deal ya. Sok pon tak jibuke bos ya. 1000 tok wis panjere. Enggak apa-apa to bos, go panjeran kok. Sok pon, sing ngingu seminggu apa berarti? Yo kok tak tambahi duit pakan bos. Ya wis. Nuwun bos ya. Jen nuwun.